semangatnya buat gawe. Bojoloro apa bojo telu wis mulih bae lah. Semangat manggul, Pak. Waduh. Kali panggul satu kental. Selamat pagi, Bapak Kek. Waduh. Muatnya mana cedak, bos. Wasik. Mandore iki melu joget, Pak. Iya. Jogete karo plakon. Jogete kaku nemen, Dak. Iya. Jogete wong nang tonggo ya susah. Amat sangat jauh langsirnya. Ya lo ngedangin dor. Hah? Darane tenagane mandor tersayang. Emune gajine njaluk mundak. Oke, siap. Wis mundak tak sundake. Siap. Iki putrane apa, Pak? Yo, iku putrane Mas. Libur sekolah. Bosen pun mantan anu pun play sekolah. Pun rampung. Bapak siapa, Pak? Pak Suhat. Pak Suhat. Kesan-kesannya buat truk tebu apa, Pak? Pesan-pesane apa ben ora oleh apa ben jenggat. Alon-alon kok buate sing oke. Buate sing oke ngono kae wis. Siap. Terima kasih. Lagunya ngedisi. Masa kita jenuh banget umur piro sih, Mas? Umur 15 tahun. Lawe. Yo. Tenane. Yo. Ajene iki aku nyambut gawe yo, nggo. Kowe deh, kowe dulu, lo perasaannya karo aku ki piye? Aduh, rumen toh. Aduh, dibagi ngene yo.
Iya. Aslinya tebune iki manis ora to, Mas? Oh, ya manis kaya wonge iki lho. Heh. Lek karo mantanmu mak manis sik endi? Ya manis tebune. Oke, teman-teman jangan lupa like, comment and subscribe.